rampung jur dicepaki apem sing mau ya disebar kuwi mengku karep afun utawa ampunan. Oh ngono. Terus nek wis dicepaki panganan apem uga didhawuhi unjukan jenenge kolak. Kolak iki sebab khalik iki kang nyipta jagat karo Gusti Allah. Kabeh diwadahi nganggo takir, tembung takir iki sak tembung tazkir utawa tansah jikir mring Gusti Allah. Roncen mau kabeh mung wedi ayo padha tansah nindakake dikir eling marang Gusti Allah sing nganti khatam utawa rampung pamrih njaluk afwan utawa ampunan mesaning Sang Khalik utawa Gusti Allah mau. Waduh. Biyen iki nganggo perlambang kok le nganggo perlambang ora kaya jaman saiki ora makna ora cetok. Nek ora jan ketok mloho kok ora seneng. Iya, wah enak. Biyen ki ora mung perkara ndonga, seneng karo wong wedok ora tau ngadep sing wedok kok nek perlu dikruk. Padha jamil-jamilan karo ungkur-ungkuran kuwi biyen. Wis saiki ya disasar ngono ae. Jamane beda kok, Gong. Iya, jamane beda. Nek ora disasar sik ya kalah dhisik liyane. Bangane dipalangi sapa-sapa nek kok sasare sik. Putih. Dahariye. Aduh. Lambene ya ora iki mung kanggo gegojekan utawa guyonan. Ayo. Pokoke sasi sura wiwit mlethek sasi tekani tanggal 10 sura diakehke muhasabah utawa tirakate riyadhae nyuwun ring Gusti Allah mergo perjalanan tanggal 1 sura tekan 10 sura kuwi kaya dene lakune para Kanjeng Nabi sing wis padha nindakake kabecikan kala semana. Contone dina tinampa tobat Nabi Adam alaihissalam kuwi nalika tanggal 10 sura utawa Asyura. Terus nalika Nabi Musa nampa kitab Taurat ing paring Gunung Tursina kuwi ya 10 sura. Dina Nabi Ibrahim alaihissalam luput saka piteneng Raja Namrud kuwi ya tanggal 10 Muharram ya. Terus dina Nabi Yusuf alaihissalam luar saka kunjaraning Mesir sebab dipitenah arep jinah karo Zulaika kuwi ya ning 10 sura. Terus Nabi Yunus alaihissalam metu saka iwak nun kuwi ya 10 sura. Sapane Nabi Sulaiman alaihissalam entuk negara gedhe lan wibawa kuwi 10 sura. Nabi Daud disucikake dosane dipitenah kingira bakal mundhut garwa rondo panglima perange. Oh kuwi ya 10 sura. Terus dina Allah Subhanahu wa taala ngangkat Nabi Isa alaihissalam menyang langit sabab arep dipateni wong sing ora iman kuwi ya 10 sura. Nabi Yakub alaihissalam lara uta terus diparingi pepadang dening Gusti Allah bisa nyawang kawan kuwi ya 10 sura. Sing pungkasan dina nalika Nabi Muhammad lan pendhereke padha antuk wahyu lan kawaspatan nggon nindakake hidayah Al-Qur'an kuwi ya 10 sura. Kula saiso-iso esuk tanggal 10 do poso. Iya. Kanca-kanca marawi do poso aja. Berjan poso ya. Poso ben entuk anu nyanyi Cak Jatinun kae. Poso ya, didik barang ya poso, budal barang. Budal ya ora kok. Budal iki kuwi ora kali-kali. Ayo apa? Nek poso ya luwih apik. Ya. Sidan-sidan iki ya poso kecuali nek lak dialangan. Ya. Buwida ya poso. Ya. Rasa mangan wong sik. Budi barang ya poso. Ayo. Iki mau kanggo gegojekan sawetara kanggo sapi jagung sing ana maknane. Kang Mas Bagong Sumantri enggal mriki monggo gegojekan Kang Mas Bagong Sumantri warga mriki